Sorak-sorak bergembira, bergembira semua. Sudah bebas negeri kita, desa merdeka. Indonesia merdeka, menuju bahagia. Itulah milik kita untuk selama-lamanya. Dari Sabang sampai Merauke, berjajar pulau-pulau, sambung menyambung menjadi satu. Itulah Indonesia, Indonesia tanah airku. Aku berjanji padamu, menjunjung tanah airku, tanah airku Indonesia. Komen nganti kemringet damai. Padha nelasa iki jamane rekoso, urip pancen angel kutune iso ngomel. Ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng, ulah aja peteng kokon yo yo sing temen. Atiku
Atur para putra atur pambagya dumateng para rawuh sedaya matur nuwun saged rawuhnya wonten pagelaran dalu punika Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paritata atur para putra atur pambagya Bapak Ibu sedaya padha mau pikir tenaka sarta lawan bantu jiwa raga mugi Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paringi tata kita sesuwun dumateng pangeran saged nglampahi kewajiban sedherek dawuh Gusti Pangeran kang kasebut ning dalem Al-Qur'an Nabi Muhammad kang kados utusan kautus dening Pangeran janjane iki mau salah sapa kok nganti sliramu mekatake tresna ora nyono ora ngira yen saiki uripmu banget nelongso yen kelingan marang sliramu kaya rinujit rujit jroning atiku jaman biyen aku katon napa saikine aku iki katon napa sek semono sliramu nate pasen iya susah dilakoni kanthi lilo yen sliramu citra ninggal krama pilih karo liya liya jancane iki sapa kok nganti sliramu megatake tresno ora nyono atiku kok yen saiki uripku banget nelongso doang ayu muring kumring siramu aja tega walasa putra putrimu aku ora guna apa turku dewa wis tak trimo pasrah karo kang kuwasa iya
Ayo kanca-kanca padha suka-suka supaya gembira kancane pemuda sebab waktu iki kanggo meringati Isra Mi'raj Nabi Muhammad kang suci kabeh kancaku yen pinuju mlaku kudu lagu-lagu kancane bersatu aja sesukaran kudu sing aturan bunda kaya kewan mung rebutan pangan padha gelo aku ingkang jaga kancane pemuda sing rupane ala najan rupa ala nanging rasa bodo mila dipilolo kancane pemuda kados sampun cekap lelagon kawula mbok manawi lepat nyuwun pangasama. Jeneng kula koe aja lali marang aku iki dunimas nalikane bunga susah sapa sing ngakoni tetep tresno lan tetep setia dunimas nalikane bunga susah tetep ing saiki bareng kowe kok jur malah lali marang aku sithik-sithik pasti nesu terus ngajak padu ngono aja ngono apa kowe iya jamane kowe janji bunga susah padha dilakoni ya kowe aja lali marang aku iki dunimas nalikane nandang susah sapa sing ngancani kek sapa aku tetep tresno lan tetep setia dunimas derek ati gawe kelo lan gawe kujiwa iya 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 Assalamualaikum mula salam kula katur para agung lan sederek kula niki rupa amedeni nanging inggih santi mula aja wedi mila kula niki
kalian warga wiki perlu arah-arah kanggone hiburan supaya nek akhir bisa entuk kehormatan Ilayo kanca matur ing prasaja mula pipilala kancane pramuka jan lupa kewan melu perayaan supaya nek akhir bisa entuk kehormatan ayo kanca-kanca padha suka-suka supaya gembira kancane pemuda kesampun cekap lelagon kawula mbok menawi lepat nyuwun pangapura ana maneh pulae wong Purbalingga golek pangan gawe geger wong sadonya mbok kesurupan aku ora ngerti ana wong kemangan wong mati Sumanto sing mangane wong mati aja diwadahi aja disengiti menawane petunjuk ilahi rumah keluarga miskin programe bupati Sumanto bocah pelumutan galak kerja asal kesempatan mau kepiye asal mula bukane kuwe lakon kok kaya kowe bupatine dadi tanggap sasito Sumanto aja nganti disiksa ngelingono maring aparate kon gateke maring masyarakate ana maneh olahe wong Purbalingga golek pangan gawe geger wong sadonya mbok kesurupan aku ora ngerti ana wong mangan wong mati Sumanto sing mangane wong mati aja diwadahi aja disengiti menawane petunjuk ilahi rumah keluarga miskin program bupati Sumanto bocah pelumutan galak kerja asal kesempatan mau kepiye asal mula bukane kuwe lakon kok kaya kowe pada bulan Rajab
Islam memperingati. Pada mari kita bersama memperingati oleh kaum Islam dengan pemuda-pemudi. Jika tidak hormat akan dapat kotor bersih, Tetapi yang hormat diberi amal yang suci. sapa wong urip ora gelem memperingati. Maring mi'raj Nabi Muhammad Nabi yang suci. Besok yen wis mati dicemplungke ana endeni. Kang alan neraka selawase ora mati. Iso ayo kanca tinggal ganti lagu baru. Sebab wis mangsane ganti barisan kang maju. Katon sampun sekak katon satur kawula. Kula badhe gantos sifate urip ning donya. Amila yen lepat nyuwun kenging pangapura. Sedaya para kanca sinarimba candhi mulya. Nanging lagune aku sing ngrasa atiku kaya aku ora tau ning atimu. Ora sakabeh salah kuwi ana sliramu. Ning sliramu kok kaya ngapusi aku. Wis kerep keloro-loro apa jagat disumpah janjimu. Nanging sliramu ra tau coba ngerteni aku kang tansah rekoso jagani tresnamu. Sliramu dadi kembange ati wis tak jaga rino kawan bengi. Ben aja kalae mongso ngelungke tresno iki saku ate daya akonmu lakoni. Nanging lakune wektu sing garas tresnamu kaya aku ora tau ning atimu. Ora sakabeh salah kuwi ana sliramu. Ning sliramu malah ngapusi
jagat di tresnamu